Kala nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng asaning para tamu kakung miwah putri, dumateng sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung para pepunden pangemban pangembating projo ingkang tansah dalam tresnani, ugi mboten kata lumpen dumateng para-para santriwan santriwati ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi. Satripun semoga kita sarang-sarang ngaturaken puji dalah syukur dumateng asane Gusti kang murbeng dumadi. Salawat sosalam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekeluarga lan kerabatipun ingkang tansah kalau tengko-tengko sawatipun yang tasih ya mulkiya masa mangki. Awit dipun dalari punika kawula lan panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan, sahingga kawula lan panjenengan sakit makempal dalemipun Bapa Sahara Nugroho dalem Ibu Reni Kuswati. Saperlu paring donga pangestu awet mengedalari punika panjenengan Bapa Sahara Nugroho dalem Ibu Reni Kuswati sampun netepi darmane ngasepuh. Hangi selamatkan putra kinasih nak Mas Bagus Raditya Danu Nugroho. Putra ingkang sampun kaslametaken mugia beja dados putra ingkang soleh, putra ingkang migunani tumrap negari lan agami, khususipun tumrap tiyang sepuh. Kuasa kadang saking Nyu Cahya Muda di bawah pimpinan Gino Wibowo ingkang dipun sesepuh panjenenganipun Bapak Mandor Ngatiman mijil saking Taman Mini Indonesia Indah. Marak sowan wonten ngersa panjenengan samit bandawuh saking panjenengan Bapak Sahra Nugroho dalem Ibu Reni Kuswati. Saperlu panjenengan donga pangestu kiki panalipun atur suka parsuka lumantar gending campur sari. Ha mugi-mugi pasugihan dalem sakadang ngantos dumugi paripurna gati samangke dan suka dalah rena penggal kula sakadang saking Nyu Cahya Muda campur sari mati gawe kerja bareng Raja Wali Audio System Mandor Laras Audition System wonten channel Anugrah Mandiri Jakarta. Ugi nyuwunaken bintang tamu Dimas Tejo saking Yogyakarta. Ugi sampun rawuh Widuwati jangkep sekawan cacahipun setunggal boko setunggal dalam jenengaken kadang-kadang Widuwati saking Nyu Cahya Muda. Sampun sugeng ing diri hanga karya jenengipun Dik Retno Nyu Cahya Muda. Oke sampun rawuh trio ganasnya Indonesia. Semoga jumlahnya pun trio ganasnya Indonesia Gaya Monika Cindy Perbawati Rizka Mo Rizka Nyu Cahya Muda. Mbak Rizka Mo Rizka asli saking Ladan Seragen Asri. Dik Cindy Perbawati asli saking Ladan Banyuwangi. Ugi Gaya Monika asli saking Laladan Seragen Asri. Dalem piyambak Gino Wibowo asli saking Laladan Seragen Asri. Kibutan kita lumpen. Salam santun, salam budaya, salam sehat selalu katur dulur-dulur pecinta live streaming Nyu Cahya Muda di channel Anugrah Mandiri Jakarta. Sinambi langgar sinambi yang rapi tidak sampun cuma wis. Semoga sarang-sarang kita pindahkan di atas bundi kiprah saking kadang-kadang Pak Kecepan campur sari Nyu Nyu Cahya Muda campur sari wong duwe gawe das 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 da nun nun matur nun.
katon rame-rame Jim nika anu pamrih saking eyang nggih ngersakaken nyuwun dipun saderengipun juhur diaturaken pepeling. Yuk monggo duo ganasnya Indonesia Rizka Moriska Cindy Perbawati di Retno Pangestu. Nggih ugi mengke wonten Gia Monica ugi wonten bintang tamu di Mas Tejo. Lumantar nyu cahya muda das des das des da campur sareng nanti gawe. Jogo, nanti
Kita timbali pesanipun Rizka Mo, Rizka Kenasnya Indonesia. Yo, Cahyo Mudo. Bariska menikah mantan Pak Mundut. Ini temanya pemotongan Kalimatul Khitan. Apa ini dipotong Pak Nuk? Bade Raditya yeah. Dan Nunugroho. Bade Radit, selamat menikmati bentuk yang baru ya Le. Iya ukiran yang dide, baru dimana? Pak Nuk kok didek mantannya gak ada mbok ganteng isi apa piye? Itu aku entek usano. Emang duwe nyuwun anu Bariska ngudang yeah. Anak. Oh ngudang anak, yeah, ngudang anak kok bagiannya. Oh ya wis. Anu Mbok De ya. Iya Mbok De. Niki dari Mbak Riz, pokoknya niki nyanyun gayeng-gayeng. Yo ngersane lagu napa Bu? Menika Bu. Pak. Nggih, mumpung tese gratis mangke nek bibar jam kali bayar menika. 50%. Nih, nanti jam 1 ke atas diskon 50% ya Pak Nok. Ini sambil karena menunggu gratis, yo, Pak. Sambil menunggu bintang tamu nge, ada di Mas Tejo. Mbok menawi ngersake lagu Bu eh. Sing enak ae. Sing enak bae. Pokoke iki sing gayeng-gayeng monggo dari Bariska. Pak Mandor, di mana kagerangan bapakku iki? Pak E. Kedanan Mbak Riz. Kedanan. Akan saya dari Mbak Purnama Kinanti. Ah, Mbakku sayang. Lagu niki kedanan iki Bu Win. Cie, yayangi terus mesem-mesem. Oh, ini Pak RW-nya kita. Pak ini beliau, Pak RW. Ya Allah. Pak RW, Pak RW sepatunya, ya Allah, Pak RW jadi nggak enak loh. Pak RW, anu ya, pegel ya, dipijitin ya Pak RW. Aduh, saya jadi nggak enak loh Pak RW. Dan kita bisa hadir di sini tuh bekat beliau Pak RT kita. Oh, Pak RT, Bapak siapa namanya? Kok ada? Oh ada nggih siap. Pak RW, monggo dimulai dulu Pak RW. Mbok menawi mau nyanyi atau ngersakin lagu, poret nyawer dhisik yo gak apa-apa ya Pak. Iya. Jadi mencontohkan hal yang baik kepada warganya. Itu salah satu contoh. Contoh bahwa, yang baik bahwa sedekah itu penting. Pak RW itu sudah suka sedekah. Menika sedekah Pak RW nggih. Iya, yuk lagune kedanan. Oh,
Hadir di Mas Tejo. Selamat bergabung dengan New Cahyo Muda. Nanti pokoknya sebelum di Mas Tejo, satu-satu dulu nanti baru bintang tamu diatur ke. Ben istirahat dulu. Ben ambekan dulu. Ajeng, mak-mak amriyan mboten apa-apa lho menika Pak De. Kok Pak De toh? Ben ngimbangi awakmu lho Pak No. Niki langsung bablasi lali janjine Dek Cindy maju. Dek Cindy apa toh lali janjine? Lah aku kita kok tenanan lho apa ke Dik? Oke siap. Bu Pin lali janjine menara kembar ye. Tak remangi pati geni pamri. Bu Win lali janji nih. Terima kasih masih bersama Cahyo Muda. Dek Solo Rawang Kompeni. Pemikin
Siji-siji-siji, nah wis baru bintang tamu ini kita tanjake. Oh iya dong. Bariki langsung lorati loro nyage maju. Oke. Bar lorati loro di... Retno. Retno telingsingan. Telingsingan, yo, oke. Bar kuih baru bintang tamu kita. Bintang tamu kita yang luar biasa. Dimas Tejo. Jan, Endang Bu Mohni Lorati loro yo Mbak Yanto Dinda Halo Mbak Tun Mbak Mbak Bu Endang
tresno aku apa dhewek ibu endang wis milih yo dadi bojoku apa bojone bola bali muka wekelane rasa rasa tresno seliramu rapi sanjoko. Yeah.
Marcel siang-siang. Om seger buat siang-siang. Om turut harjo dia cipta keling. Yuk, bersama Dek Retno buat dulur-dulur semua. Dek Retno. Yuk. Ke Mbak Dela. Mbak Dela Puspita ya, Mas. Om Turut. Semuanya pokoknya. Aku diajarin joget, Mas. Rasa Dek Retno bagian senyali-maling. Yuk, diatur ke Loro Asmoro. Monggo, Pak. Mbak Dela. Ayo, Om Tulus monggo. Kita jumpa. Keturunan ke Prabon Dimas. Sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilaleke. Aku ngerti, mereka ini
Ade bakso ini mampang. Besan ketemu aneh kono kae gawang-gawang lelaki apange diretok. Sampun, sampun teater kin. Jadi matus bandun, sampun pantau. Yuk. Aku ngerti ya, ya, ya. Ngungkuli madu kaya bisa rontoke jantungku. Gendong mas sampe hati panjat guantong tanggang-ganggang yang orang seneng menggonggong so awet mas nabi le Loro Asmara Dawah Manis.